Pembangkitan listrik Jawa Bali Niyama lur. Cirine nek jembatan iki lho lur, yen lurus kaya wis tak sebut mau menyang campur darat. Jadi umpama nggih berbagai makanan wis cukup lah. Tapi ya kuwi aku pernah ngalami ya suwi sadurunge pandemi mungkin kuwi sing buka mok 1 loro. Lah tapi saiki malah tutup kabeh. Ki lur kaline mau, kali sing awak dhewe mulai mlebu nang gone area bendungan utawa pembangkitan Jawa Bali Niyama lur. Ki mang debite pas gede. Kadang-kadang yen mrene iki banyune asat lur, gak dibuka. Teh linggo nek kene lur karo ngombe kopi no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Nang ngarep Pasar Bandung, Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung dulur-dulur. Bakal tak jak nang nggone salah siji pantai kang paling favoritku sanajana disiriki pengunjung liyane. Oke dulur-dulur, ki yen ngiri arah Tulungagung, yang nganan arah Prigi Watulimo. Lagi wis teko Kecamatan Besuki dulur-dulur, cedake Polsek Besuki Kabupaten Tulungagung. Dadi dhewe bubar saka Bandung saiki Besuki. Lah saka Besuki ki kok dhewe mlaku nang gone Desa Besole lur. Arahe ngarep arah pantai, arah JLS. Dadi lewat dalan iki dulur-dulur bakal mantep ya jalure lewat Bandung lur. Iki pertigaan JLS lur, yen lu iki ana Desa Besole, Kecamatan Besuki. Yen lurus mengko bisa arah campur darat. Lagi ade yen menggo nganan kuwi JLS lur. JLS Pantai Gemah, Pantai Prigi. Ki awake dhewe teko tetep isih Desa Besole lur. Neng lingkungan wilayah pengairan lan pembangkitan listrik Jawa Bali Niyama lur. Cirine nek jembatan iki lho lur, yen lurus kaya wis tak sebut mau menyang campur darat. Oke saiki dhewe menggok nganan lur. Arah pantai sing wis tak sebutake mau yaiku Pantai Niyama. Sejatine sebulan kepungkur lur, utawa luwih titik ngono aku wis mrene wis ngevlog tapi videone rusak. Dadi iki edisi baleni. Jane yo ya piye tapi pancen salah siji pantai favoritku mergo enek kekhasane lur. Kiri salah siji kali kang mengko muarane ana Pantai Niyama lur. Ki dalane lumayan lur, sanajana nang gone beberapa titik ya rusak kaya ngene iki. Ngarep iki rada rusak lur dalane jembatan iki. Dadi yen nang Pantai Niyama iku iso ditempuh saka 2 jalur lur. Pertama liwat dalan iki mau, liwat
JLS mau uga iso lur, tembuse kene iki yen liwat JLS lagi lur nganan. Ki lagi nganan. Ya arah pantai ki masuk kene lur. Gone dinas pengairan lan kene iki uga salah siji pembangkitan listrik Jawa Bali. Banyune saka kali mau kiri jalan kang muarane ana pantai Niama kaya sing wis tak sebut nek ngarep mau lur. Ki dalane gak tau apik ya ora tau elek, sedengan lur. Umpama diaspal anyar, aspale ya biasa. Ki posisi munggah awake dhewe lur. Ya dalane sanajan enggak begitu dhuwur bukite tetep munggah menggak-menggok. Gak usah khawatir iki mobil uga iso lur. Nah, yen wis mendekati pantai utawa laut iku kondisine saya ngrumbul lur, kuwi sing nyenengke. Mengko malah yen wis cewedhak pantai Niama ngono bayuh kaya alas ngrumbule. Dalane yo tembel-tembelan lur, tapi sik luwih parah nang nggone campur darat sine, wilayah Kalibatur. Oh kok campur darat sine to lur. Kali Dawir arah pantai sine dalane parah banget. Khususnya nang nggone wilayah Desa Kalibatur maksudku. Kene iki ya tembel-tembelan tapi gak nemen parahe. Dadi sik pomone golek dalan sing apik ngono sik penak ngono lho lur. Iki wis mudhun awak dhewe. Kan biasa ketika awak dhewe arep nang pantai selatan kuwi awak dhewe kudu munggahi puncak-puncak pegunungan Kapur Selatan, terus lek wis kok puncak ngono terus mudhun nang arah laut. Sepanjang pantai selatan Laut Jawa kondisine ngono kuwi. Kimang cuaca apik banget lur. Yo alhamdulillah kan pancen wis 3 lur. Aku ngevlog sing rene terus videoku rusak ki pas udan lur. Dadi budal mulih kuwi yo gremes udan rodok deres sampai ngiyup-ngiyup ngono. Dilalah video sing wis dadi tak rekam kuwi dadine parah banget. Dadi gak kena dinikmati lur. Nah iki muga-muga engko videone jos. Suasane cerah kan, jadi gambare insyaallah bakal jernih banget. Keadaan wis ketok lur, laut selatan. Aku sengaja kalem-kalem supaya dulur-dulur iso menikmati pemandangan selama perjalananku lur. Lus, kaya wis tak omongne mau, saya nyedaki laut, pemandangane saya ngrumbul lur. Saya kaya alas, iku gawe seneng banget. Kene iki lur enek spot sing nyawang laut selatan ki apik banget dalane iki lur. Iki awak dhewe wis nek area kawasan wisata sepi Pantai Niama. Sering banget aku rene pengunjungnya ya mung aku tok sering. Siji aku tok pengunjungi. Gak ngerti aku piye ya pengelolaane apa selera masyarakat padahal fasilitas sing disediakne pengelola ki lumayan bagus lur. Panggonane wis enak adem terus warung-warunge ki bagus-bagus digawe saka kalau lur tak duduhi engko jumlahe belasan. Dadi kios-kios cilik ngono ki warna-warni kan apik ngono.
Cuman yo mung pernah buka 2 apa 3 ngono, tapi saiki tutup kabeh. Liyane sik anyar gung tau digawe lur, koyokan lho ya. Aku ora ngerti padahal kondisi pantene bagus, ana pantai landhe, ana pantai terjal sing akeh batu karange. Engko dulur-dulur iso nonton dhewe. Lah sebelah kanan kuwi Pantai Miyama, kirine kantor lan unit pembangkitan listrik tenaga air PJB, Pembangkitan Jawa Bali. Jadi kene iki lumayan lho, dadi iso nonton pantai sekaligus iso nonton pembangkit listrik tenaga air Pembangkitan Jawa Bali lho iki tulisane. Kantorane maksudku. Yen pengen berkunjung mungkin kudu izin gawe surat ngono ya yen komunitas lur. Akeh lur anu kios-kios mau saka Gembreng apa-apa ngono. Apik asline. Dadi umpama nggih berbagai makanan no wis cukup lah. Tapi ya kuwi aku pernah ngalami ya suwi sadurunge pandemi mungkin kuwi sing buka mok 1 2. Lah tapi saiki malah tutup kabeh. Ki lur kaline mau, kali sing awak dhewe mulai apa mlebu nang gone area bendungan utawa Pembangkitan Jawa Bali Niyama lur. Ki mang debite pas gede. Kadang-kadang yen mrene iki banyune asat lur, gak dibuka anune. Apa lawang dame banyu kuwi. Dadi mung ketok gragal-gragal watu-watu dasar kali. Lagi muarane lur, sakwise ana jembatan terus tembus nang muara, tembus karo Laut Selatan. Iki lur salah siji sing bakal tak duduhake nang dulur-dulur daya tarike ya. Sik tak sepile apa identitas iki lur, tulisan unit pembangkitan PLTA, pembangkit listrik tenaga air PJB, Pembangkitan Jawa Bali. Jadi iki termasuk salah siji apa ya sumber listrik kanggo masyarakat Jawa Bali. Jadi nek banyak titik lur kecil-kecil tapi dikumpulno kan dadi gede. Lagi mau sing rada lumayan pengunjungnya nek 5 luwih lur. Nek mobil nek sebelah musolane iki lur. Lagi lur kene iki lho. Ana spot nggih nyawang ombak laut kang bertemu karo arus kali lur. Iki yen saya sore kuwi apik mergo ombake kan saya gedhe. Lek debit aire kali iki gedhe terus ombake gedhe ngono tabrakan kan apik banget. Lah iki so ditonton dhewe lur. Terus riak-riak definisi ombak sing sing berkejar-kejaran lho lah kae. Ngarep atuh kae, lah kae. Dadi ombak sing berkejar-kejaran iki ketok banget yen ditonton saka kene. Yen pengen golek spot sing ana wit-witane bukit kuwi sisih kiwa kono. Engko ya tak sepil diluk lur, gak masalah. Wong yo wektune sik sekitar jam 3 lur punjul titik iki. Aku yo engko bakal salat asar nang musala sing tak omongne mau. Karo nunggu rada sore lur, ombake biasane yen jam 4 nang dhuwur ngono kan gedhe. Dadi engko awake dhewe bakal ngerti ombak sing cukup gede tabrakan karo arus kali koyok ngene iki lur. Cuman iki ombake laut kan durung gede, dilungkas jam 4 engko.
Ki aku pindah rada ngetan lur. Oleh kanane utawa kidule musala lur iki. Ki mang aku ya wis bar salat barang lur. Iki lur sing tak omongne. Dadi saka kene iki awake dhewe apa jenenge sudut pandangi iso luas. Dadi lungguh nek Watu Karang lah iso nonton pantai mulai sisih kiwa sampai tengen. Lek ku ngarani mulai etan sampai kulon lur. Ki ombake wis lumayan rada gedhe lur. Yo kadang-kadang iki kudu ngenteni supaya oleh ombak sing gedhe mau. Tapi didelok ngarep lah kene iki lur. Ijo-ijo ki lumut lur. Teh lingguh nek kene lur karo ngombe kopi ndahne enake. Wong lungguh tok karo ngaplo ngene lho wis penak. Lah yen iki kondisi Desa Besole lur. Lokasine nang gone pantai Neama. Ki yen awake dhewe lurus liwat ya menggak-menggok titik ngono tembus pantai Popoh lur. Cedhak banget karo iki dadi pantai Popoh ki etane iki pas. Etane pantai Neama lur. Amarga pengunjung sepi, suasana kampung go sepi ki lur, sing tak omongke musala sing biasa tak nggih salat yen aku dolan mrene. Ke dulur-dulur. Sawetara tak akhiri dhisik sampai sakmene, dulur-dulur sing durung subscribe aja lali tekan tombol abange lur supaya aku tambah sregep gawe video. Tak nikmatane kopiku sing panas iki. Wassalam.